kagem warga desa Salamerjo. Oke ngaturaken kasugihan dumateng Bapak Rianto minangka Bupati saking Kabupaten Blitar saha sakabehipun. Oke ngaturaken kasugihan dumateng Bapak Muspita saking Kecamatan Binangun. Oke ngaturaken kasugihan dumateng Bapak-bapak Indra Amanah ingkang sonten mriku panjenengan saged angesreni lampahipun adicara arah-arahan pawai budaya dalam rangka bersih desa ingkang kaping 153. Ing Salamerjo wonten salah satu kali tradisi. Ing dusun Salamerjo wonten salah satu kali adat ingkang dipun paringi asma tari raseksa. Tari raseksa ingkang sampun manunggal nyawiji kaliyan warga Salamerjo. Ing sadereka diri angesreni anggenipun Salamerjo gadah hajat pramila ing pangajab kula saking paguyuban seni raseksa. Raseksa sing dadi arahanku sapa bisa ngalahake ora ngerti yen ana tanding ratu sakti bisa ngalahake bondo dunyo ati kebangane gampya
angesteni ritual angesteni adatipun warga Salamerjo Ansahang leluri budaya lami ingkang dipun maringi asma tari raseksa. Pramila saking punika kula nyuwun pangestunipun panjenengan sami ini Salamerjo ing siap menika halilinti ada hajat persis desa ingkang kaping setunggal atus 53 Pramila sami dawali posisi pun warga Salamerjo